Kowe ngerti karepe bersih desa iki, Pak. Nek wong tuwa ku ya kudune ngerti. Bagong apik dolanane iki. Ya kaya ngono kuwi kang gawe kegambaran marang para kanca-kanca sing mapan ana perdisan. Kegiatan resik-resik desa, amemerti leluhur. Tur ngono kuwi ya mengku karep ana paedahe. Karepe desa yang diumat bisa apik, leluhur yang diumat bisa mari pangestu, ya. Apa ya ndak iso rek yen leluhur kuwi diumat mari pangestu. Dilalah, kene ora ana wong nepi nenuwun karo para leluhur. Iya. Desane bisa asri apik. Pesarian bisa resik. Mengko bisa kelakon. Kowe kabeh uripe ya kepenak ora bakal gampang ketrak lara sak tinggalane ngono. Lah sing tak jaluk ya kok ngono kuwi dadi tembangan jogetan ki yen dirasake iki kudu sing iso ngemot pitutur. Mengku